Ing Sunarsa kundur kedatun kula nuwun parawatal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Purna gatening pananggilan. Sanatasa kundur kedatun jeluk saking dampar kencana. Kinapit gambar Kartamarma mboten dawuh. Nek pocapan ki ra ya ora guyu iki. Sigarsa kundur kedatun jeluk saking dampar kencana kinapit gambaran gading kadheranken sanggene Prumban Cedi manggung tanggung Joko Paloro-loro ing sami ngambil upacara ing keprabon Kartamarma wonten dawuh. Nadane iki nganggo munggah medhun rame ngajek kaya ngono kuwi. Katinon saking Mandrawa. Nah kaya ngono kuwi. Katon gumebyar busananing Sri Naranata ing Astina. Purba risang murbeng ngarap sahanan ingkang mrengganan sing tasih
bilake. Bom, bilake ngawi kena mas tu punono sidem. Awi kena mas tu selat merimbang jagat karono sirang tondo. Awi sisaning bisono. Sono sinawung merangin lopes masih tantur lambaing kudu jenantur tutur. Katilo tulat-tulat merap deng baradya. Minur sitang upama pramiskara karo negya tingging jaman purwa. Benar ditameng laut manggen kapasaran ing Gupita tan munengging pralambang matumpa-tumpa. Marmo panggung sang Purwantaka sebebyar dumadining wayang purwa. Kawangane gondoli narik runtuting basa dungeng gunung musu rasa. Yen ninarasaya karaos mulat saira hangrasa wani pruhing diri rasa rumangsa ngrumangsani lir jalma wilukaca. Jarwe wis renakup caing carita becik wis gemelar jroning pagliran. Yaiku sejatine mriksani padaran ringgit purwa Surya Candra Daru Nyang Kartika. Pinurba putrating kawasa sari ratri hangitri bawana purwa tekeng dusina gilir gemanti. Teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad. Tetukulan tangkar temangkar kaya siram gun kaya jawapating kerembyak. Dadi padanging kutu-kutu walang atoko Bronwono Myang Bronjo dadi branaan tanpa wicalan. Padang trawangan nari sang Bang Rawi ing ngarsa merbawani jagat. Mungguing jagat petan tumunguk-munguk. Mungguing hangrane wukir abang merngangah lamun kaeksi ayahan dilat-dilato bumi saya dangu semenu Sang Hyang Arka. Katur sebelak kanan kiring abang es mejenar kaperbawan dari Sang Hyang Basanta. Tanentu katon ijo royo-royo hamangku gunung ingkang dirumaya-maya. Pucuking gunung kenemelan gendanu kasir ing prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega. Tambah-tambah dangu sawahing kawula tasih dene rasa ngupaya buga garap Tegal Sawai anglur seluruh tanah pedhote sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring raja kayane saweneh ana pirembagan Samara Wangi. Sang Hyang Arka saya dangu saya inggil kados nari jagat wis katon melok dening ing kiblat papat loro kidul wetan kulon. Sunari jagat kang samrubyut yudha rebut teja rebut kekuwung parandene tatan ngemadani kekuwunging praja ing Astina ya ing Gajahaya ya ing Liman Benawi ya ing Kuru Janggala. Lupaya garis 100 tenantu kali 1000 tanjang kepetiga. Krana negara Astina dumadi saking pulo-pulo bebanjaran sing asapan toya Benawi. Tinampi ombak samudra bilang langut kang tanpa pagut. Pegating panikal kapanta uruting Cakrawala wane-wane cakring wisik saweneh keneping jurang corong kinepung guwa sirung kinarya susing peksi lawet nyang sarang burung. Wonten ugi pasisiran Tersasana jembar kebekaning pasir gumelaring garis pinggir. Tanentu hangrembuyung royo-royo karang kitri ruwe-ruwe roning klopo pratandha bumi subur pasiten mawur. Satengah tinandur tangkar temangkar kawuryan dadi gunung-gunung banjengan ngarang sang langit linggak-linggok lampahing tuwing mijil saking sendang-sendang muning tirtane lene pinara para plaine tinampi waduk binentung-bentung kinarya hangreni sawah nyang pategalaning Narakisma tawakal pangulaing tatanen bebasantan ana bumi sacengkang kang sela. Sadya tinanduran tandu kang merakapi tandya batarsi aglaring pasabinan Yayah Orni Sari kang pinangku pertiwi. Kadekane nunggu Palawija kang ngrembuyung gegodhongane hambyet wae nganti kaya manglung-manglung wit-witane. Pala kependhem, pala kesimpar, pala gumantung. Sadya tan kuciwa cinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri. Ingon-ingon Joko Ipitiwen sang rembuga lamun sang aglaring mangonan. Lamun manci sarap surya samya mulih marang kandangi diwi-diwi. Datan ana carane kandhang nganggo kinanjing palang lebet tebi saking tindak Durjana Duti.
samya sayek saka kaptiya karo luhuring nusa bangsa tuwin negari Ngastina. Wanaga ngimbanging gunung Hanggung rineksa mrih lestari rum tumurun trah tumerah sadya dadi regurganing lingkungan langkung-langkung lampun dadi naliti jamu-jamu sampet ing sesanggeman seben saking tindak sangsaya sinangsaya tebing wada winada anane amung samat sinamatan daya dinayan sawiji-wiji mapan jati ning jejiban ing mriji temawujud manunggaling cipta rasa karsa hamba bareng karya kenging binasake negari Ngastina laku semana lagi ngancik marang jaman kencana panjang kunjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karto toto raharjo dasar negara gedhe bori padang jagate dhuwur kukusé turta adoh kuncarane turta kasusring manca praja lah sinten to wau ngasta wisarane ngatri praja Ngastina werang cap modasa namaring Sang Nata dasaraning 10 nama wis mestani juruk Sanata Prabu Duryudana ya Prabu Suyudana ya Prabu Joko Pitana ya Jaya Pitana ya Gendari Suta ya Dastratmaja ya Sang Tripamangsa ya Sang Gurupati ya Sang Kurawendra ya Sang Nata Prabu Gandharya Kalendra pepanguning bumi kanggung jejegaken kautaman Risa juga lenggah madaning dampar ora mantra-mantra sipating Bathara Yaya Sang Hyang Bathara Kuwira diwaning kesugihan ing Jawantah binayang bayang sangganing Hapsara Hapsari saking kasuwargan Bebanggung kempasibaning Prawadya Bala Yayah roping samudring dedharatan wiwadatan kantun sangganing para anung-anung tungguling praja ingkang sampun ngabiyantara madyaning Datulaya gawé jeneng ngerpepek pindha sata metarangan suku janggut teken dodo mabukuh susilastawa menika to warnane Sang Nindya mantri muga pasaning praja adedaleming palasa jenar Rekina Patih Harya Sengguni ya Harya Suman ya Trigantal Padi nadyan sampun kepareng laduk yuswa parandene pinarya ngasta badal wakling Sang Buminata krana wasis pranata tata rakiting negari Ngastina Rekina Patih Harya Sengguni mengkeraken ujum paranpara pujangganing praja Ngastina pandhita ing Suka Lima ya ing Suka Panca peparab dah nyewang Druna ya Sang Kumbayana Pandhita buntas kawrisiti paningal sabarang pangandikane dadi turta kasusreng manca praja sekti kalintang jayaning perang kula datal moko lamun dados guruning Sang Hyang Parasata Kurawa Sang Rama Begawan Dana mangkaraken senopati gegedhuk tetanggulaning kewu praja ing Ngastina nalindra ing awangga jejuluk Sang Adipati Basukarna ya Basusena ya Surya Putra ya Bismantaka ya Sang Suryatmaja Nalindra Sekti Mahambara pilih tanding boboting yudha bebasan tinata mendhat jinera menter tinumbak bengkung sinuduk putung dadala mung kalamun dados peteng tanggulaning kewu praja Ngastina pamungkasing pasiban Kadhanata Satra ing Tirta tinara Raden Harya Kartaparma ingkang andhe remlabar sangganing kang sampun gantung sibu jejel riyel rapet pepet bibit prasasat atau pandengkul datan posala labut kadang merosibo ing alun-alun hambludak gendera rontek umbul-umbul iki terhangen danu yayahi mondo ing mangsa labu bae megar pindha jamur barat ing mangsa rendeng tumbak ing ngrangep jating arang ing mangsa ketiga sanjawining pacak suci jinajaran wadya kedamel urmahab ngentosi sabdaning Sang Sri Nararata ing Ngastina Prabu Duryudana obro pusananing para wadya boring ngabet kempal samabrit lan Cinandra kadya kiri pawaka ingkang seta kempal samya petak yen Cinandra kutul sobeng ler-leran ingkang cemeng kempal langking Cinandra kadya gagak mungguing pasetran liwahing
ingkang ijo kempal sami jenjondra kadaya tanduran kang tasih gumadung parandene tidem madyaning pasewakan tanung sanyawa bawa dadak sakuling mangke kawis tinggal swara bendi munya mangungkung Kajina Brisanata rasa medhar pangandikan dadi kumang wijining pangandika sanata ing Astina Prabu Diridina ingkang dereng kababaring lisan long ramyang ninggang sasongko kumanyar
Sritinon ning pasewakan busana maneka warna Pak Puspiteng Udana Miang Pancra Sarwa Rukma Nara Wakta Prabanyo kang sumirat kenyaring tejo laliwaran sisiring tatit Wimbo kagandamre tiuping maruta mando sabaran mangambar ongas
leng-leng katinengkang awan sapa Nikeng Astina samantara tekeng Tegal Purunariwa Yawa Kresna laku Sireng Brasurama nyangkan wacanaka dulur narada Tegalwi luri melu karya sang bupati sang bupati Semono mati luwih ana sasmintaning sun jagat wasisaning Upadara paman Harya Sengkuni ayo ndadekake gugup pengrena si paman manira wiji wenten ngajengan manira paman Patih Harya Sengkuni kawula nun nggih anak Prabu sakalangkung gorawalan panampinipun ing abdi kepatihan sasampunipun kula tampi pangandika paduka anak Prabu ing Ngastina wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah Pindaran Salomba pinanjaring alun-alun kumitira caruk maras nanging sareng wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan nggir wonten sabda pangandika paduka anak Prabu ing Ngastina ing abdi kepatihan cumadong dawuh nggir anak Prabu Duryudana Paman Harya nggih kadiparan angresi paman ningsun percaya minangka dadi badal wakiling sun Mranata tata rakiting negari Ngastina paman murudyake matur marang manira samendang aja nganti ning karempit paman Patih Harya Sengkuni nyawa-nyawa jimat kula nggih anak Prabu Ngastina menawi paduka ndangu bab tata rakiting praja sadaya boten badhe anguci wani para kawula sami sayek saka kapiyakare luhuring nusa bangsa tuwin negari Ngastina medhaipun para abdi prajurit boten kendhat anggenipun sami gegladen olah kridane ngaprang sawanci-wanci praja paduka katemping parang muka boten badhe anggepok kunca paduka anak Prabu ingkang bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula nun ndadosaken suka marwata suta ora sing manahipun ingkang putra Ngastina mboten langkung pakaran ingkang utama tindakna selawase lan diprayogekna anggen jengandika lenggah wonten ing Datulya Praja Ngastina paman Plasa Jenar kawula nggih anak Prabu sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ing abdi kepatihan namung derenan saksamunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabektinipun ingkang abdi kunjuk wonten ngarsa paduka anak Prabu Ngastina kula tampi dawah sesami-sami paman Plasa Jenar boten langkung kasricakna anggen jengandika lenggah
Kawula nun nggih anak Prabu sampun boten kirang prayogi bisawanipun ing abdi kepatihan dinten sak mangke menika. Bapa Nembandurna. Bapa ing Sukalima. Sarawu Paduka Bapa Nembandurna katuran karaharjan rawuh wonten negari Ngastina Bapa Nembandurna. Astaka swala sila berdaba swalu gimbal sumarante hawela. Kula nuwun inggih Nger. Tansah pinaningane kawidadane ing sambi kula sawanipun ing Bapa ing Sukalima manggiya widada. Niskala sawan kula tebih saking Rubeda. Napa keparenga kula ngaturaken pudi astawanipun ing Bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngastina Nger, anak Prabu Duryudana. Sampun lo tambiya karya bombong raos sing manah. Mboten langkung kasegecakno anggen jengandika lenggah. Kula naknan. Sampun boten kirang prayogi pisawanipun ing Bapa ing Sukalima wonten negari Ngastina dinten sak mangke menika. Anak Prabu Duryudana. Kakang Prabu Karna ngawongga. Mugi kasegecakno anggen jengandika lenggah. Wonten ing Datulya Praja Ngastina, Kakang Prabu Karna ngawongga. Kawula nok-nok nggih Nyai. Sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang Raka ngawongga. Namung keparenga kula ngaturaken sembah saha pudi astawanipun ingkang Raka kunjuk ngersa paduka Hyai Prabu Ngastina. Kula tambiha karya bombong raos sing manah. Mboten langkung kasegecakno anggen jengandika lenggah. Kakang Prabu Karna ngawongga. Kawula nok-nok sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang Raka ngawongga. Apa dene sira Dimas Kartomarmo? Prayogakno kula ngadhep ngarsanipun Kakang Yayi Dimas Kartomarmo. Lho nggih diweji. Sesembahan kula, pengayoman kula wonten ing Madyapada Prapting Delahan. Sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang rayipun Kartomarmo, namung drelan sak samunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga pangabektinipun ingkang rayi kunjuk ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu. Ndak tampa siadiatur pangabekti. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana lan mratakna mring sangganing para kadang-kadangku para Sata Kurawa. Saha tatanan sangganing para kawula lan nayaga kang padha gantung sibu. Jeneng Manirana diambabarake wigatining pasewakan kawula nok-nok. Menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat sesembahan kula sinuwun Prabu Ngastina. Paman Plasa Jenar. Kula wonten dawuh nggih Bawaduna. Wonten timbalan nggih. Kakang Prabu Karna ngawungga. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Dene dinten sak mangke kula wantun hamboyongi dhateng rawuh jengandika wonten ing Datulya Praja Ngastina. Paman dinten sak mangke badhe wonten wiyosing pangandikanipun ingkang putra. Menapa to sababipun dene kula ngawontenaken pasewakan ingkang beneh lan adat ingkang sampun badhe wonten Rembag ing radya kula babaraken madyaning pasamuan negari Ngastina. Namung saderengipun boten lega raos sing manahipun ingkang putra ing Ngastina Duryudana. Menawi dereng wonten wiyosing pangandikanipun para sepuh kepareng anglubirna sih samudra pangaksami dhateng ingkang putra Duryudana. Dene kula wantun hamboyongi dhateng rawuh jengandika sami Paman Plasa Jenar Bawadurna. Tuwin Kakang Prabu Karna ngawungga. Nyawa-nyawa jimat kula nggih sesembahan kula wonten ing Madyapada Prapting Delahan. Ngemuti bilih gesangipun ing abdi kepatihan menika ngiyup sandhap padha paduka anak Prabu Ngastina. Mila sampun ngantos katimbalan ing wanci rina nadyan katimbalan ing wanci ratri kula mboten badhe selak. Malah tebih saking Plasa Jenar sawanipun ingkang bapa ing kepatihan. Enggal kula mangertosi menapa ta ingkang dados darunanipun dene paduka anak Prabu ngawontenaken pasewakan ingkang beneh lan adat ingkang sampun. Mugi kepareng mbabarana ingkang abdi kepatihan pun Patik Broseng Kuning nggih anak Prabu Ngastina. Semanten ugi ingkang bapa ing Sukalima nggih. Ngantos kadi kula jangkah-jangkah enggal prapting ingkang kajangka inggih menika wonten ing Datulya negari Ngastina. Gandeng samangke kula sampun kepareng sowan wonten ngersa paduka anak Prabu Ngastina. Mboten wonten ingkang gumana musik manahipun ingkang bapa ing Sukalima kejawi namung hangrantu dhateng sabda pangandika paduka anak Prabu Ngastina. Mugi kepareng ambabaran ingkang bapa ing Sukalima kula nedya nganglungaken jangga nelingaken karna mastuti sabda tama paduka anak Prabu Ngastina nggih anak Prabu Duryudana. Yayi
Semantana ingkang raka ngawangga mboten tebih kalian pangandikanipun para sepuh. Mboten wonten ingkang tansah kula antu-antu namung sabda pangandika Paduka. Wonten wigatos menapa? Dene Paduka ngawontenaken masewakan ingkang beneng lan adat ingkang sampun upami negari Ngastina menika kadatengan parang muka. Sampun ngantos Paduka menika njemangkahaken suku ngrumembyahaken asta cekap dawuh kaliyan ngraka ngawangga. Kula ingkang sagah minangka cagak tuwa ing kanalindran Paduka Yayi Prabu Ngastina. Kula ingkang saking menika Yayi kaicalna jigo lawan pekewu. Monggo klatri Mbah Barana ingkang raka ngawangga kula nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda pangandika Paduka Yayi Prabu Ngastina, Yayi Prabu Duryudana. Bandra ingkang Puswita rum asiling samirana mrih sekar kadung ko ngas kandanyo maweh raras retnaning driya Senar wonten dawuh nggih anak Prabu Ngastina Bawaduna wonten timbalan wonten ing padyaning pepanggihan menika kula boten badhe ngrembak babagan negari Ngastina wonten padyaning pepanggihan menika kula boten badhe ngrembak perkawis kula warga nanging kula badhe ngrembak dhateng lelampahan ingkang kula sandhang lelaman menapa nggih mugi kepareng Mbah Barana ngabdi kematian bawan wonten dawuh Tanwandi boten dangu malih kula badhe kecalan inggih menika derajat pangkat kula badhe kecalan kanalindran kula liripun kados pundi dene Paduka paring dawuh mekaten inggih sebab boten dangu malih negari Ngastina menika badhe bedah dipun sababaken saking menapa Jernyatanipun Paduka menika tansah kahayoman dening para senopati sesepuh ingkang dibiya Surasekti kadosta Kakang Penemban Durna ingkang raka ing Awangga Narpati Basukarna tuwin sak kathahing para prajurit mangewu-ewu ingkang sedaya sumuyut nungkul dhateng pangripun anak Prabu Ngastina nanging sabab menapa dene Paduka paring dawuh bilih negari Ngastina menika badhe bedah kula saged matur kados mekaten jaragan tumrap kula sedaya para pinisepuh ingkang sami anjenengi miwadados bebetengipun Duryudana boten badhe kuwagang anambak dhateng lelampahan menika mugi kepareng enggalih Paduka Mbah Barana wonten menapa nggih teka sajaipun perkawis menika sanget rumpil lan rungsit umat Paduka anak Prabu Ngastina nggih negari Ngastina menika upamiya para Pandhawa ngucik dhateng keprabon negari Ngastina kula boten badhe anggadhe raos kuwatir jernyatanipun Pandhawa menika namung gangsal kula sak kadang-kadhian menika cacahipun 100 upami dipun kepiyakaken tan murunga Pandhawa tentu ngatang-atang dados bathang
Namung kemawon Nawala ingkang sampun kula tampi menika ndadosaken tes-tes raosing manah kula. Nawala ingkang sampun kula tampi menika ndadosaken kuwatir salebeting manahipun Duryudana. Liripun kados pundi dene Paduka paring dawuh mekaten. Paman tigang dinten kepengker kula nampi Nawala. Nawala menika mboten saking para Pandhawa nedya ingkang anggenipun ngucik ke Prabu Ngastina babar pisan mboten. Namung Nawala ingkang kula tampi menika mboten kanthi kanyana-nyana sareng kula titih priksa tapak astanipun mboten pangling menika saking anak kula ing drep sila genipun Wisanggeni wonten ing Surasa sing Nawala wonten ing surasaning Nawala Wisanggeni badhe nyuwun ngampil negari Ngastina. Boten ketang namung telung kedheping paningal, boten ketang namung sauruping damar saumuring jagung. Wisanggeni kepingin dados nalindra wonten negari Ngastina. Paman wonten dawuh nggih. Upamiya negari menika boten kula paringaken dhateng pun Wisanggeni. Wonten ing madyaning Nawala menika sampun dipun serat Wisanggeni sagah ngrebat negari menika kanthi tetesing rah kanthi sarana Bandayuda. Nanging menawi negari Ngastina menika kula paringaken ngampil dhateng pun Wisanggeni ateges kula boten ketang sekedhap sakadang kadyan Kurawa sak nayaka sedayanipun kedah kesah saking negari Ngastina. Mangke menawi Wisanggeni sampun paripurna anggenipun ngraosaken dados nalindra tumuli negari menika badhe kawangsulaken. Nadyan wonten ing lebeting Nawala Wisanggeni menika namung ngampil nanging pangraos kula kuwatir. Kuwatosipun Paduka anak Prabu ngibaratipun tiyang ngemut gula krasa legi satemah moh nglepeh kanikmatan kanalindra negari Ngastina menawi Wisanggeni menika ngraosaken jenak sarta kepenak tan wulunga boten badhe dipun kunduraken dhateng ingkang putra ing Ngastina langkung-langkung menawi ngantos Pandhawa ngertos yen to Wisanggeni saged kasembadan lenggah dampar negari Ngastina nadyan namung dapur ratu ingkang ngampil kamukten negari Ngastina menawi ngantos Pandhawa wuninga tan wurunga Pandhawa badhe nyuwun negari menika saking Wisanggeni upami dening Wisanggeni menika dipun paringaken tan wurunga kula sakadang kadyan badhe kecalan negari inggih menika negari Ngastina. Wonten dawuh kerepotan ingkang kula lampahi menika mugi sanggening para sepuh saged angudari dhateng lelampahan ingkang kula sandhang menika Paman Loso Jenar. Kedah menapa ingkang kula tindakaken lan kedah menapa ingkang kula lampahi kula nyuwun iku pertikelipun para sepuh. Nyawa-nyawa jimat kula nggih. Sesembahan kula wonten ing Madyapada prapteng delahan. Nuwun sewu. Sareng Paduka anak Prabu paring dawuh bilih ingkang badhe ngambil negari menika Wisanggeni tumunten manah kula ugi tratapan. Sabab Wisanggeni menika piranganipun putra Pandhawa ingkang dugal kewarisan. Sedaya para putra Pandhawa menika ingkang bebayani namung kalih inggih menika pun Wisanggeni kaliyan pun Antasena. Mongko lare kalih menika mboten nate pisah. Ateges menawi Wisanggeni nggadahi niat kados mekaten menika tartemtu mboten badhe pisah kaliyan kadangipun sepuh inggih menika pun wayah kula Antasena. Lajeng keparipun paman menggah prayoginipun Paman Loso Jenar kados pundi? Menawi cara kula nggih nuwun sewu sampun dinten kula menika malah nambahi penggalih Paduka menika mboten sekeca nanging tumrap kula menawi ingkang nyuwun negari menika Wisanggeni saenipun kados pundi dipun paringaken kemawon nggih. Dipun paringaken Wisanggeni inggih lajeng kula sak Kurawa mapan wonten ing pundi mangke sawetawis kos rumiyin. Dik Pate pripun Kakang Duna? Nuwun sewu lho anak Prabu Duryudana menika nyuwun supados para sepuh menika maringi utawi nyaosi go pratikel babagan kerepotan penggalipun anak Prabu Duryudana anggenipun sampun nampi Nawala saking pun Wisanggeni
Lah kok malah panjenengan menika sajake ngaturke kok matur sajake kaya pangandikane niku pangandika sing sembrono. Mboten sembrono, ning nyatanipun ngoten. Nyatanipun pripun? Cobi kula tak takon karo sampeyan. Wisanggeni meniku nom-noman sing gawat keliwat wingit kepati. Sapa sing wani karo Wisanggeni? Nuwun sewu lho Kakang Prembandurna. Kabar ingkang sampun sumebar. Putra Pandhawa menika ingkang nggadahi watak ndugal kewarisan monggo kasungan kadigdayan linuwih menika namung Wisanggeni kali Antasena. Coba saniki nek Wisanggeni ajeng nyuwun ngampil negara Ngastina. Monggo anak Prabu Duryudana bingung menawi kedadipun dadaki utawi kedadipun emutaken Wisanggeni sampun nyerat wonten ing Nawala badhe dipun gepok sarana perang. Sinten ingkang wantun nandingi Wisanggeni? Kurawa 100 cacahipun kula kinten nek mungsuh Wisanggeni ijen kemawon mboten monggo puliya. Napa sing kula aturke niku rak pas to? Njaga keslametaning Kurawa, njaga kawlujenganipun anak Prabu Ngastina, negari dipun paringaken Wisanggeni mboten ketang namung sekedhap. Menika cara kula kados mekaten. Nuwun sewu. Penggalipun anak Prabu Duryudana menika kuwatir sebabe nek nganti Wisanggeni menika mangkel gadhampar negari Ngastina mongko Pandhawa weruh, Pandhawa krungu tumuli negara Ngastina menika dipun suwun dening para Pandhawa tegese Ngastina ora bali meneh ana ing panguwasaning anak Prabu Duryudana. Niku lho sing dikuwatirke kok sampean malah menehi go vertikal dipun paringaken ngampil dhateng pun Wisanggeni menika nuwun sewu. Panjenengan menika nuwun sewu patih apa nuwun sewu lho Makelar. Ya patih niku nek duwe penemu mbok sing apik ngoten lho. Carane pripun? Upamane Wisanggeni ditemoni direh-reh supaya aja njaluk negara Ngastina. Upamane niki setunggiling mergi utawi setunggiling marga ingkang kedadipun lampahi dening anak Prabu Duryudana. Wisanggeni didhawuhi utawa didangu sakliyane dadi ratu ning negara Ngastina kepengin dadi ratu nendi? Upamane Wisanggeni menika nuding salah sawijining negara sing kudu mbedah negara menika para Kurawa klebet anak Prabu Duryudana tumunten samangke negari menika menawi saged dipun rebat dipun paringaken dhateng Wisanggeni menika setunggiling mergi ingkang prayoga. Ora kok panjenengan dipun dangu dening anak Prabu Duryudana lajeng Kurawa lan kula mapan wonten ing pundi kos dengkulmu mlacot kuwi. Pate kok omongane kaya wong brutal. Ngoten nggih. Lah nek Kakang Durna duwe go vertikal mbok paring dawuh. Nuwun sewu, Ger. Mboten ngambali dhateng atur kula ing Bapak ing Sukalima menapa prayogi menawi Wisanggeni menika dipun tanting. Wisanggeni saliyane negara Ngastina kok pengen dadi ratu menyang endi? Upami ya Wisanggeni menika kepengin dados ratu wonten salah satunggiling negari paduka anak Prabu kedah sagah bedah negari menika. Tumunten dipun paringaken dhateng pun Wisanggeni. Bawatuna. Wonten dawuh adrem raosipun Wisanggeni piyambakipun wonten ing Nawala sampun nyerat bilih mboten badhe kepengin dados Nalendra kejawi wonten negari Ngastina. Sabab wonten ing Nawala dipun serat Ngastina menika darbekipun pepundhenipun Pandhawa. Mila kepengin ngraosaken kamuktenipun Pandhawa ngaten. Harataya kowe piye? Nek kaya ngono kepiye? Wisanggeni ora gelem dadekke ratu ning negara liya sing dipingini ning negara Ngastina. Lah nuwun sewu menawi mekaten menika teges Wisanggeni menika sampun adreng mboten kenging dipun emutaken. Wong nek wis ora gelem dielekake menika nggih saenipun dipun dadaki nggih dipun dadaki. Panjenengan menika Nalendra negari Ngastina. Panjenengan menika satunggiling Nalendra ingkang menang damel abang, ijo, kuning lelampahan negari Ngastina. Ngaten? Dadi nek ana apa-apa wonten negari Ngastina menika panjenengan kedah tanggal jawab. Mangke panjenengan dipun soraki dening para kawula ing atase wis wani dadi ratu, negarane arep dijaluk karo Wisanggeni kok panjenengan ajeng ringkih kados mekaten menika menapa mboten sarudi nulu? Kakang Durna, pripun? Anak Prabu Duryudana menika sulap kalian kasektenipun Wisanggeni. Wisanggeni menika bocah nom-noman ning pancen kadigdayanipun kliwat ukur. Kok sampeyan duwe penemu didadaki utawa diadepi napa sing arep dilakoni Wisanggeni? Coba sakniki kula tak takon karo sampeyan, nek kira-kira arep didadaki apa kira-kira sampeyan
wani dijoki ning pabaratan adu arep karo Wisanggeni. Lho, nek pancen menika dawuhipun anak Prabu Duryudana, kula mboten wantun, Dik Pati. Lagine ora wani. Lho nyata, mboten badhe wantun. Sampeyan wong tuwa kok ora wani karo Wisanggeni. Monggo sampeyan iku sing ngereh bapakne Wisanggeni. Janaka menika murid sampeyan. Kok sampeyan ora wani karo Wisanggeni? Sampeyan pun ngerti to, Wisanggeni kuwi ana nggalku arusan. Monggo kondang akeh Wisanggeni menika jarene kelangenane Sangasih Prana. Kelangenane Sangasih Prana. Sampeyan ngertos Sangasih Prana nika sinten? Sangasih Prana menika sinten? Asih Prana menika lanang lho, aja dikira wedok. Aja dikira asih. Nggih. Asih Prana menika Sang Hyang Bathara Wenang, ya Sang Marbu Dengrat. Oh, nggih. Dadi teng pundi wonten Wisanggeni teng riku lenggah Sang Hyang Padawenang. Monggo Sang Hyang Padawenang menika mbahne Bathara Guru karo coba. Oh, ngoten. Sapa sing arep karo Sang Hyang Padawenang? Mboten wonten. Wisanggeni menika kinayaman dening dewa. Wisanggeni menika bebasan titah pinilih dening para Jawata. Mula laire Wisanggeni biyen kena disebutake laire wiji sejati. Wiji sejati menika nggih Wisanggeni menika. Mula sapa sing arep wani karo Wisanggeni menika mboten ajeng iso menang. Nadyan Kurawa dipun ketampaken 100 cacahipun ngeroyok Wisanggeni pun kula totohi. Ora bakal menang karo Wisanggeni. Kurawa ora menang karo Wisanggeni. Mboten ajeng menang. Saniki kula tatakon karo sampeyan. Nek Kurawa ora menang karo Wisanggeni kok sampeyan ora isin. Lho, hubungane apa? Kurawa kalih Kurawa kula niku hubungane napa? Nuwun sewu, sampeyan niku gurune Kurawa. Murid sampeyan mungsuh wong siji ora menang kok sampeyan ora isin. Napa sampeyan mboten wirang? Kabeh niku wis kondang nek Kurawa niku murite Begawan Durna. Mungsuh Wisanggeni wong siji kok nganti kalah niku napa sampeyan mboten isin? Nuwun sewu, Dik Pate. Nggih. Murid niku dibagi werna loro. Murid pinter kalih murid blokan. Nggih. Kula niku duwe murid loro cacahe, sing siji Pandhawa, sing siji Kurawa. Nah, sing kedulungan kepinteran niku Kurawa, Pandhawa. Sing kedulungan murid sing goblok-goblok niku nuwun sewu. IP sampean. IP kula sin ponakan sampean. Kurawa niku pancen wong goblok-goblok kabeh. Nom-noman ning nom-noman bento. Nggih. Sampeyan dadi kula niku mumet, Dik Pate. Mumet. Kula sepriki niku terus sing ngombak-ngombe puyer. Mergane gagas ponakan-ponakan sampeyan niku Kurawa niku pancen angel dielekke tenan. Oh lah. Mula ora aneh mung musa Wisanggeni wae Kurawa wae padha kalah. Amarga Kurawa niku ora tau gatek karo ngelmune Begawan Durna. Kurawa niku ora tau gatek karo ngelmune Begawan Durna. Pendak-pendak kula kan mlebu wonten ing Sukalima. Kurawa tak wenehi ngelmu Jaya Kawijayan tinata mendat jeneng mentet trumbak bangku siruduk putung tapaking kontol nglayang. Iki iso tanggo sangku sesuk kowe dadi satriyaning praja. Jam 7 tit mlebu ya Kurawa. Nek ning ngarep kula aja sendika penemban sendika Bawadana sendika Bawadana. Jam 7:30 kula teka kelas kosong. Kurawa mboten nonton siji-siji ya. Ning kula krungu suarane gayange ra jamak-jamak. Kula triitung mburi sekolahan do celiwik. Niku napa Kurawa kaya ngene niku? Napa Kadang Nata? Nggih. Nek kula kan mlebu sekolah lagi do mlebu kelas, mengke kula dawuhi, iki lho. Ngelmu sing jeneng lembu sekilan. Iki ngelmu sing wajib kowe kudu duwe. Mergo nek kowe kena pusaka Jaya Kawijayan, ketoke kena ning kurang sekilan ora sida kena. Kuwi ngelmu lembu sekilan. Kula paringi saka Dursasana nganti tekan Citraksa Citraksi kula wenehi kabeh. Dina sesuke do mangkel kali kula. Do nesu-nesu ngelmu dibalekke. Kurawa niku nggih. Ngelmu lembu sekilan dibalekke kali kula, separo wonten sing balekke kali kula. Durmagati nesu-nesu, nya Bapak Durna niki ngelmu lembu sekilan kula balekke, kula mboten ajeng nganggo ngelmu lembu sekilan. Sebabe lah Durmagati niku lho sebabe apa Durmagati kok kowe ora gelem nganggo ilmu lembu sekilan. Oh, ketoke kena ning isih sekilan. Kula wau bengi kali bojo kula ketoke kena ning isih sekilan ayo.
Terus dibalekke mula ya terus do wegang nganggo ngelmu lembu sekilan. Kula ya terus omong karo Durmagati, mesti bojomu nganggo ngelmu kol buntet. Bapak anu Kakang Durna kok neng keraton kok ngrembug kaya ngono lho. Lha niki kula niku nyontokke Kurawa kok. Dadi Kurawa niku satenane ketoke do gleleng-gleleng ning pancen ngibarate kaya napa nika jenenge? Kacang-kacang mutiara niku napa jenenge? Hambu wong kula ora arep omong kok ditakoni. Nah kali sik napa? Tomrongos berbunyi nyaring. Tomrongos tong kosong kok tomrongos. Heeh, tong kosong berbunyi nyaring. Kokean gluduk kurang udan. Mengkremun. Nggih. Nggih. Ngoten nggih, Kang. Nggih. Dadi anak Prabu Duryudana menika kuwatir penggalipun menika sampun satrepipun. Awas sing njaluk kowe Wisanggeni kok. Wisanggeni ki menika apa-apa sing musuh Wisanggeni menika wis geger ora karo-karuan. Nek muni Wisanggeni ketok. Nuwun sewu lho, Kacarios. Nggih. Kacarios kabar sing kula tampa, Wisanggeni benjang menika ora entuk melu Bratayuda. Oh, sebabe kentekan tiket. Mbok sampeyan niku nek ngendika sekali-sekali sing mentes niku pripun to? Kok ora entuk melu Bratayuda? Merga kadikdayaning Wisanggeni menika sing ngedap-edapi. Mula dewa mboten ngeparengake Wisanggeni melu Bratayuda. Oh, nggih, mboten keping mboten dipun parengaken. Ngoten nggih Kakang Durna, Bawa Durna. Wonten dawuh nggih. Lajeng mergi menapa ing kedah kula lampahi. Negari menika kedah kula menapakaken dipun paringaken dhateng pun Wisanggeni. Lah, iki tegese padha wae karo aku. Lajeng mangke Kurawa mapan wonten ing pundi? Kontrak lumiyin. Kuwi ya padha karo aku. Kos karo kontrak niku padha wae le mbayar. Napa nggih? Lah sampeyan niku ora dong kok senengane wangsulan. Kakang Prabu Karna, wonten dawuh. Pemanggipun Kakang Prabu Karna kados pundi? Nuwun sewu Yayi. Menawi kula midhangetaken sabdanipun para sepuh menika, ketingalipun kula menika malah midhangetaken dhateng aturipun lare ingkang dereng genep nalaripun. Aturipun lare ingkang dereng genep nalaripun. Cobi to. Pangkatipun patih, pangkatipun brahmana. Nuwun sewu, mongko pujangganing nata ning ngendikane ting Cleblung ora karu-karuan, ngerweteh kaya betet sewu nebo pategalan, ndrewili kaya grojokan sing ora ana werdine apa-apa. Nuwun sewu. Menawi panjenengan Kyai Prabu menika ngingah dhateng tiyang-tiyang kados mekaten menika, kula kinten panjenengan menika namung kecalan bondo ning ora entuk gawene apa-apa. Syukur. Kaya ayah. Nggih. Lajeng keparingipun perkawis menika mboten saged dipun rembak. Kejawi dipun dadaki, tegesipun dipun dadaki. Wisanggeni menika bayi wingi sore. Wisanggeni menika namung piantun ingkang dereng ilang pupuk lempuyangipun bebasanipun. Kula menika tiyang sepuh, paduka menika tiyang sepuh. Ing mesinipun Wisanggeni menika ngabekti dhateng tiyang sepuh. Menawi Wisanggeni menika badhe nyuwun negari Ngastina, menika Wisanggeni tegesipun nyelangkrak sak dhuwuring tenggak ngias karo tiang-tiang Ngastina, wani ngilani dadaning Ratu Ngastina. Tiyang kados mekaten menika dadipun dipun paringi pidana. Lah, pidanane menawi paduka Kyai Prabu mboten purun midananipun, mboten wantun midane dhateng Wisanggeni. Kapasrana dhateng Raka Ngawangga. Wisanggeni kula ing badhe paring pidana dhateng anak kula ping Indrasila genipun Wisanggeni Yai Prabu Ngastina. Sidhem jroning pasewakan Padyagung tanpa sabawa. Kapraban dening Sang Nalendra Tama mango-mango-mangonengi lerwu sing duka cipta berbuti mandana raras ing
sutaning galih Narendra Ngastra Prabu Duryudana nalika semanten midhanget sabdanipun para sepuh ingkang njenengi madaning Datul Negaring Astina saka kodhenging penggalih katingal ndalewer riwe saka sela selaning pelarapan kajena bilih kodheng tuwin bingung bingleng kenganglangan penggalih nata Ngastina Prabu Duryudana mila legeg datan mobah datan musik melengkahi kanyul pinangka wardu kanyul ujare meganten wardu jarwa kecoh nginang ngodrung abang idra drun manding dasaring pertala kasaru gegering jaba piyak ngarsa tangeping wurika sebal punamuk nalika semanten sanggaring para nayaka sanggaring para kawula sami alok yen ana satra ingkang wantun minggah Datlaya mancat Pancaniti kejawi namung satra ing Drepsila Geni Bambang Wisanggeni ingkang kadheraken ing Raka nggih Bambang Antasena Galya akarya kagak kang samya mlatih kanca piyak-piyak ana dayo mikir dalu dalan Sinongwati jagat pinari among mbak lumembak tumbak ing samudra
bali lumut ambraganggeng awita denceng dencengan Amanaryo wonten dawuh nggih damel maratap manahipun ingkang putra boten panglik menika wisanggeni malah kaliyan Antasena sowan iya bocah kok ra iso dirasani kados pundi paman lah monggo klasa bantal dikukuti nggih menawi sampun kados mekaten menika kados pundi nggih wisanggeni anakku cah bagus wisanggeni Padhararja sapraptamu pangestuning Siwa Duryudana slamet tekaku wa aku ngaturake sembahku kunjuk ya wa ya ndak tampa pangestune wakmu ing Astina Tambanana ndak gegem dadekake jimat paripe Antasena Padhararja nggih cah bagus atmajaku Antasena pangestune Pakde slamet tekaku aku ngaturke bektiku katur ya Pakde ya Antasena tak tampa pangestuku Tambanana tak gegem dadekake jimat wayah Mas Wisanggeni katuran karaharjan rawuhipun Simbah Patih Sengkuni slamet tekaku aku ngaturke sembahku katur ya Mbah oh inggih kula tampi Angger Antasena wilujeng slamet Mbah aku ngaturke sembahku katur ya Mbah kula tampi ra penak ya nasaku ya oh napa gancak bleguduk suwanu gembol semerante Wisanggeni putuku cah bagus Padhararja sapraptamu Wisanggeni iki Eyang Durna aku eyangmu ing Sukalima slamet tekamu tansah pinanganing kawidatan ring Sambikala aku ngaturke bektiku katur ya Yang oh iya tak tampa cah kok bagus kaya ngono nyenengake weruh kowe iki ora nom-noman kaya kowe iki rasane wong tuwa iki kaya gumregah mergo aku nek ora nom-noman sing kebak ing rasa bungah kuwi rasaku seneng iya Mbah iya heeh karo Antasena kowe iya Mbah Antasena padha slamet pangestune Simbah Durna slamet tekaku oh ya syukur aku ngaturke bekti ya Mbah tak tampa mau Wisanggeni tak jak mampir ning Sukalima lho apa iya heeh suwung no wong aku nang kene kok suwung lawange digrendel tak dodok ora dibukake ning ngarepan Mbah Putri ning ngarepan nggo dolanan cah cilik-cilik do ditumpaki wis jeleh numpaki apa Mbah ya kala-kala ya wis men karang Mbah Putri ki nek awan emoh ning jero omah oh ngono ngopo kok dem-dem ora apa-apa kepenak kok atine Mbahmu Durna iya karo Wisanggeni kuwi Antasena heeh lah wigatine apa kok dadak ngetutke Wisanggeni aku ki dijanjeni karo Wisanggeni jare nek Wisanggeni kelakon dadi ratu aku kon dadi patih modar kowe Dek Patih pripun tata sampeyan ajeng diganti karo Antasena iya enggak saya deg-degan aku oh sampeyan sing ajeng diganti wae deg-degan kula sing ora diganti wae deg-degan kok prayogane ya Antasena ya Mbah wis ora kurang prayoga Wisanggeni Padhararja sapraptamu Siwa Ngawangga slamet tekaku aku ngaturke bekti ya wa ya tak tampa cah bagus Antasena Padhararja pangestune Siwa Ngawangga wilujeng aku ngaturke bekti ya wa iya Antasena tak tampa pangestuning wong atuwamu Ngawangga Tambanana ndak gegem dadekake jimat Wisanggeni ana wigati apa dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan kusik to lah kok dadi Siwa Ngastina tambuh perkara sowanku aku luwih dhisik tatakon karo Siwa Ngastina Siwa Prabu Duryudana wis nampa nawala saka aku apa durung 3 dina kepungkur wis ndak tampa nawala saka anakku lanang Wisanggeni
Wis diwaos? Yo wis. Nek wis diwaos, wis dingerteni isi ning Nawala, aku teko iki mung nanjihake. Piye? Kana negara Ngastina iki bakal tok paringake karo Wisanggeni apa ora? Nek tok paringake aku ngaturake panuwun, aku mung cukup nyuwun ngampil ora ketang saumuring jagung sauruping damar. Aku pengen dadi nalindra ning negara Ngastina, merga iki negarane wong tuaku. Yo. Iki negarane wong tuaku Pandhawa. Ya mung merga saka juliking wong-wong Ngastina, mung merga saka jahate wong-wong Ngastina, wekasan wong tuaku Pandhawa ora iso nglenggahi dampar negara Ngastina, sing nglenggahi Siwa Duryudana. Satemene Siwa Duryudana ku ya mung dapur ratu wakil. Mula nek aku njilih negara Ngastina kuwi aku ora njilih marang Siwa Duryudana, ning aku nyuwun ngampil karo wong atuaku Pandhawa. Nek sampeyan dadi ratu wakil kowe ora maringake, tegese sampeyan kuwi ratu wakil sing serakah dakah-dakah pengen nguasani negara Ngastina. Iya. Aduh, pripun nggih ngatos-atos lho nggih. Yo. Iya piye? Yo Wisanggeni. Kowe ngerti cah bagus. Ngerti bab apa? Sing jeneng ratu kowe ora bakal maringake ngampil negara marang sapa wae. Lho. Kok sampeyan iso ngendika kaya mengkono? Kok sampeyan iso maring dawuh kaya mengkono? Saiki aku tak takon, Ngastina ki darbahe sapa? Sing dadi ratu duk nalika semana tanana nalika kejaba mung Kanjeng Eyang Prabu Pandhu Dewayana. Nalika semana wong atuamu ya kuwi Kanjeng Eyang Destarata kuwi mung nampa titipan saka Kanjeng Eyang Pandhu. Ya ora? Yo. Ning merga saka pokal gawene Nayaka Ngastina sing seneng benthik-benthike Pandhawa karo Kurawa, Pandhawa karo Kurawa digawe ora rukun, malah Pandhawa disingkang-singkang saka negara Ngastina. Pamrih aja nganti kelakon Ngastina kuwi tiba ning tanganing para Pandhawa ya wong atuaku. Apa perlu tak tuding? Wonge sapa ngono perlu tak tuding? Tuding wae, tuding nak. Ae, ngono kae. Langsung wae rasa wedi Wisanggeni. Yo. Lah, mula saka kuwi yen aku nyuwun ngambil wujude negara Ngastina iki rak wis satrepe to, wong aku nyilih ngene wong tuaku. Yen sampeyan ora menehake, ya wis ngene wae saiki digawe kepenak ora usah gawe angel. Yen sampeyan ora menehake negara Ngastina tak nggo dadi nalindra ora kita ngamung sak kedheping netra. Ndak suwun supaya jaga jagang sing jero beteng sing kandel. Tak suwun Ngastina milyana senopati sing gamben-gamben sing pancen digdaya tenan. Mergo aku nggawa senopati ya peng-pengan tenan ora mung senopati cepete-cepete. Iki kakangku Ngrandu Gumbala iki sing sagut dadi senopati. Kakang Dr. Andasantasena. Apa Yayi Insinyur Wisanggeni? Iki ki sekolah dek kapan? Kok wis do dipangkat dhewe-dhewe, engko gak ditambahi SSM. SSN kok ya SSM ora. Kowe sagu to perang karo wong Kurawa? Oh, turah sagu. Aja kok Kurawa. Lah mbok iso lenggah nang kene sing kondang-kondang wong beng dudeng iki kon mungsuh aku ora bakal wedi. Wis apa? Siwa Duryudana kon milih senopati ning Ngastina sapa? Iki po wong tuwa sing jejer aku ki. Aku ora melu-melu kok Antasena. Apa Siwa Ngawangga, apa Simbah Patih Sengkuni kon paring dawuh, ah jajale kaya ngopo kekuatane. Antasena kalah, trima mati tak wujudini. Demi kowe iso dadi ratu. Iya, Kang. Iya. Aduh. Pripun Paman? Mboten menapa-menapa. Dodo kiwa kula kok njarem. Dipresake dhe mbok menawa gejala jantung. Napa disetrumke? Iya, Kakang terus sajake senenge ra jamak-jamak. Wisanggeni. Piye? Sing gedhe pangapura makurung bisa menehi wangsulan karo Wisanggeni. Terus aku kok ngenteni tekan kapan? Aku ora wis matur ning Nawala to, tak wangeni nganti tekan dina iki. Nek dina iki Siwa Duryudana ora menehi wangsulan kalawan aku, tegese Ngastina dikukuhi. Yen Ngastina dikukuhi, tegese dina iki tak kenceng perang gedhe Bratayuda. Ora usah nganggo Pandhawa, cukup Wisanggeni karo Antasena sagah nglebur negara Ngastina.
anakku cah bagus, anakku wong jlunet. Anakku wong Sentosa Wisanggeni, si wong Ngawangana dawuh apa? Ucap ingkang pungkasan mau sayekti kowe ora kok ngilani dadaning Nalendra Ngastina, nanging kowe ngias marang Senopati Ngastina. Mestine anakku lanang ngerti yen to ingkang tanggung jawab babagan tentrem lan orane negara Ngastina kuwi Narpati ing Ngawangga. Yen to kowe wani nantang marang wong Ngastina tegese kowe nantang karo wakmu ing Ngawangga. Wah, lah ta. Wis tak bedhek ya mung si wong Ngawangga ingkang bakal dadi bebetenging Kanjeng Prabu Duryudana. Ning sing gedhe pangapuramu ya wae. Aku kuwi wonge ora tau wedi karo sapa-sapa waton Wisanggeni kuwi ngadeg jejeg ana ing dalan sing bener. Aja kok jamak lumrahing menungsa. Nadyan dewa mudhun wae Wisanggeni ora bakal sulap. Yen perlu Siwa Duryudana kon nyraya dewa kon tekan ana ngarep aku, mesti bakal tak bedah negara Ngastina. Ngomong-ngomongan kowe nek eneng gelute aku ora usah sok glelek. Ngasoni. Aduh, matur nuwun ya Kakang, padha-padha. Pokoke nek ana omongane kowe sing pinter omongan mergo kowe iki fakultas bahasa. Iya. Aku rak fakultas teknik. Dadi nek perkara aku rak fakultas apa jenenge pencaksilat. Fakultas pencaksilat ki ora ono. Wis ben sak omong-omong aku pokoke. Lho iki Antasena. Oh, Pakde. Aku janjane ora ngerti karepe Wisanggeni. Ning nalika semana Wisanggeni prapta nang kasatyan ngrandu Gumbala ngandhake wigatine kalawan Antasena. Lan aku jumurung sedyane Wisanggeni, dasare Wisanggeni nganggo dasar sing bener. Kepengin njaluk negarane wong tuane ya kuwi negarane wong tuaku Pandhawa. Ora ketang sedhela Wisanggeni pengen ngrasake kamultening para Pandhawa. Mula nek Pakde ora nrimakake, Pakde mbelani karo Siwa Duryudana, nuwun sewu. Sampeyan aja mungsuh adiku lanang, ning mungsuh iki banthongane. Lho. Yen ngono kowe dadi bebetenge Wisanggeni, wis dikandhake ngarep nek ana apa-apane Wisanggeni sing omong aku sing tanggung jawab. Antasena, nggih. Yen ngarep nyoba karo awakmu ing Ngawangga, ayo dudu nang kene papane wong neter kadigdayan. Nang ngene alon-alon tak todine kaya apa anake Werkudara metu njaba rasa aku ki ngomong wae. Sing dadi kraman Ngastina wae kula niku isih iso mikir ning bareng Wisanggeni kok kaya kentekan ngakal suwe-suwe dada kula sesek-sesek nganti iso ora eling ora ketang ming sedhela. Tegese sampeyan niku patih sing janjane ati sampeyan niku cilik. Patih sing janjane sampeyan niku jiring getih wedi mati. Nyatane sampeyan bareng karo Wisanggeni tekan mriki kok terus pucet. Disawang kaya ora duwe getih. Kula kuwatir tendhat Kakang Dirnapa ya ajeng kelakon.
Ngastina niki bengi niki bali enten panguwasaning Wisanggeni, gedhe-gedhene bali ning panguwasaning para Pandhawa. Niku mung gumantung karo sing gawe urip kok Dipate. Sing jeneng wong urip niku cakra manggilingan, ngaten. Kadang kala wonten ing dhuwur, kadang kala wonten ing ngisor. Nek seneng pun teng dhuwur ya aja sok kokean polah. Ngaten? Nggih. Nek wis nang ngisor ya aja mbegegek meneng wae. Nggih. Kudu budidaya piye carane iso pindah enten dhuwur. Merga wong niku diwenangake budidaya. Nggih, nggih Kakang Tuna. Ngaten. Dadi sampean ora usah dadak kuwatir sing jeneng derajat pangkat kadonyan menika nuwun sewu lho mboten kula mulang karo sampean. Ning sing jeneng derajat pangkat kadonyan menika mboten kok langgeng. Ingkang dipun mestani kadonyan menika owah gingsir. Ngoten nggih Kakang Tuna. Nggih, sapa ngerti? Ngastina Bali wonten panguwasaning para Pandhawa. Ngastina Bali wonten panguwasaning Wisanggeni. Terus sampean ora dadi pati nang negara Ngastina, sampean mingteng nang Plasa Jenar. Ha ya wis ditrimake mboten apa-apa. Wong nyatane sampeyan dadi pati ya wis pirang-pirang puluh taun. Sampeyan ya wis wareg ngrogoti bondo Ngastina. Wis. Ampun sak kaya ngaten. Wong sampeyan ya melu mangane kok ndadak. Nyalahke kali kula. Ngaten lho, dadi ora usah dadak digelani. Nek nganti Ngastina Bali enten panguwasaning Pandhawa sampeyan ya kelangan derajat dadi pujangga. Ngastina sampeyan ming dadi pendhita lumrah teng Sukalima. Mboten napa-napa, mboten napa-napa. Dadi pendhita lumrah siswane akeh. Kula ya isih iso nyambut gawe. Nggih. Ha kaya sampeyan niku ora duwe keprigelan apa-apa. Nek ora dadi pati arep dadi apa? Nggih. Ya gawe-gawe campur sari. Ang suarane kowe blero kok. Dadak gawe campur sari. Sampeyan niku ora iso nyanyi kok. Werna-werna ora. Nggih, nggih. Pun pokoke diyakoni pamon. Wonten dawuh. Sampeyan ampun ajri. Kula gadhahi penemu. Wisanggeni Antasena namung piantun kalih. Yen dikerubut Kurawa 100 etungane cara agal-agalan. Wong loro dikeroyok 100 ora bakal iso menang. Inggih, nggih. Nanging boten sah nganggo nanging. Niki mawon kudu dadi ditetepke yen wong loro dikeroyok wong 100 ora bakal menang. Mula Kurawa diketabake. Wisanggeni Antasena dikeroyok aja maju ijen boko ijen. Nggih ngestaken dawuh Kartomarma. Kartomarma. Mulane Wisanggeni teko kok tanpa cemuwit. Ah, lek cekok mburi dhewe ndekna kaya ngono ora. Mbok dijawil Kakang Tuna. Ma, wonten dawuh. Monggo sinuwun kula dherekaken. Nendi? Cenanangan ora. Nggih, nyuwun nyuwun pangapunten. Nggih. Badan kula radi mboten sekeca penemban. Nek ora mangane ora kepenake ya ora usah mangkat. Wong kancane ya turah-turah. Mangkat nek ora entuk tabuhan ya ming delongop. Apa aku ming bayari wong nyandang? Nggih, nggih. Ora usah digawe kepeksa, ora usah digawe peksa. Digawe kepenak wae saiki. Kira-kira mumet sithik rasa menyang. Menawi kula mboten bidal gabung kalian Soto Kurawa lajeng sinten ingkang badhe paring bebingah dhateng kula kangge panggesangan saben dintenipun. Ayo golek liyane sih sementara. Gabung karo rombongan liyane. Inggih. Ning nang kene iki ngrombong nang kene iki ora mung dienggo sangu turu. Inggih, inggih. Ora sampe naik dhewe ngrombong nang kene iki nyambut gawe kok mung dienggo biler. Nyuwun pangapunten, Bapak Penemban. Sesuk meneh ra dibaleni. Inggih. Mesake anak Prabu Duryudana ning gaji kowe. Inggih. Nek minta tinggal terus tegese kowe iki ora lahir batin nggone ngrombong karo Kurawa. Inggih, ngestaken dawuh. Nek ming ngedep stop kontake nggo ngapa? Ngedep stop kontak gek cangkemmu obah wae. Apa-apa dimplak, apa-apa dimplak. Nggih, supados boten ngantuk. Menawi lambinipun hebat, mripatipun boten ngantuk. Ah sing ngomong sapa? Nyatane ya ana sing mamah karo merem ya akeh kok. Bawa Duna. Wonten dawuh. Sampun kados mekaten. Kula menika ngemutaken dhateng Kurawa supados
Tuwajuh anggenipun nderekaken panjenengan mboten kok sak sekecanipun piyambak. Kok sak kepenake dhewe ora. Nggih. Nyuwun pangapunten. Sesuk meneh nganti kowe seba nganti turu meneh ditenono kok. Tak cepat. Tak pecat kok tak cepat. Maksudnya dipecat dipercepat. Oh. Lereni lemu dadi Kartomarma. Golek Kartomarma liyane. Ora sembrono. Nggih ngestani. Ora semboto nek menyang nganggo sepatu kancane do sandalan kowe nganggo sepatu dhewe. Katokan cekak nganggo sepatu mongko nganggo kaos kaki. Kowe iki arep miyaga apa arep mlayu-mlayu? Rambutnya dinaik pomit di sigar pinggir. Ameng arek olahan gudeg kon dadak tekan. Akan ora werna-werna. Kartomarma wonten dawuh sini. Budhana kang padha sipo jenenge Narsa Kundur kedatun kulon para matal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Purna gatining pananggilan. Sanata Kundur kedatun jeluk saking dampar kencana. Kinapit gambar Kartomarma wonten dawuh. Nek pocapan ki ra ya ora guyu iki. Sigarsa Kundur ngadatum jeluk saking dampar kencana kinapit gambaran gading kadheranken sanggene Prumban Cedi Manggung tanggung Joko Paloro-loro ingkang sami ngambil upacara ing keprabon Kartomarma wonten dawuh. Nadane iki nganggo munggah medun rame ngajek kaya ngono kuwi. Katinon saking Mandrawa. Nah, kaya ngono kuwi. Katon gumebyar busananing Sri Naranata ing Astina.
That's